Jaramaya. Yoi. Rekat lampahing rata tanantara prapting sukuning argeram tumingalih eram tumingaling pakwana srine dendeng saenggo praja umyung kang pradonga pusekan kang janmo Om Tete Iwang Kalorudra Mas Patik Raja Dewaku Sinuwun Prabu Dewa srani sesembahan kula ing Tunggul Malaya wayah dudu wayahe wanci dede wancinipun paduka nimbali ngadi kula ing kepatihan pun Jim Jaramaya. Gusti kepareng kula aturi paring dawuh yektosipun wonten wigatos ingkang kados pundi sinuwun Prabu Dewa Sranila Kakang Patih Jim Jaramaya Uluhanana ya ora mokal kalamun to jeneng sira kaget Kakang Patih Jaramaya marmane jeneng sira sun timbali marak ana ngarsaning sun
Ing kapanyata titi wanci dudu wancine iki merga saka ana babakan ingkang wigati ingkang kudu tak rembug kalawan kowe. Muluhan ana te. Panjenengan ingsun nembe wae katimbalan suwan marak ana ngarsane Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru. Lunggune mapan ana ing Kajiwangan Suralaya. Panjenengan ingsun nampa perintah saka Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru supaya dina iki mudhun ana ing Madyapada. Ing pengangkah ya kuwi gawe geger lugune mapan ana ing Madyapada wis saka ana pakartine tingkah polah laku jantrane menungsa kang bebarung sinang bebasan badal saka pitutur nerak anggeran-gering urip ana ing jagat raya ing atase menungsa lumrah wanuh wani mbangun kayangan kudu diubarke teh. Oh, ladalah. Wah. Wah. Ayo, aja gawe guyon tak sampluk pisan kowe. Yaksa guna rupane sedeng narendra yaksa laku amal walya ingkang gambira marang arang sesyung metu Prabowo dados wonten pawongan ingkang bangun kayangan. Coba ta pikiran. Mitra dawuh saka Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru ing atase menungsa lumrah kok wani mbangun kayangan. Nek ora menungsa koclok ora ana. Coba edan apa ora wong kuwi? Gendeng apa ora bocah kuwi? Ing atase menungsa lumrah doyan mangan sego. Isih seneng nyawang babakan kaendahan kok arep mbangun kayangan. Kuwi nek wong ora miring kiblate ora ana. Nyuwun pangapunten. Wonten Madyapada menika jembar tanpa tebi tegesipun. Iki paduka kersaken bangun kayangan menika pawongan saking pundi? Kok minger kiblatipun? Rungokno ya. Pengko tak kandhani mesti kaget. Yen to panjenengan iso nyebutke asmane pawongan sing bangun kayangan iki, engko kowe mesti kaget, ya. Yen kowe krungu sapa jenenge menungsa sing wani bebarung sinang bangun kayangan ngembali panguasane Rama pukulun Bathara Guru iki, kowe mengko mesti kaget. Ih, kinten-kinten sinten? Ora ana liya ya kuwi. Aja kaget lho. Mboten, mboten. Ora ana liya ya kuwi. Aja kaget tenan, mboten, mboten. Iki pawongan iki banget kabeh wong sak donya kabeh wis padha tepung. Oh ngaten. Sinten? Ora ana liya ya Kiwa Semar Badranaya ing Karang Kadempel. Kaget ora kowe? Mboten. Mboten, kula mboten kaget kula. Kowe lha kowe patih ora duwe greget saut ya kowe? Kudune kowe kaget. Mboten. Pun kulinten kok. Bola bali kono niku Semar niku mesti bangun kayangan. Kok ora waleh-waleh. Ing atase menungsa lumrah kok bangun kayangan. Lajeng kersa patu Kanjeng Sinuwun Prabu Dewa Srani kados pundi? Teh. Aja nganti kaya bocah cilik. Tegese aku minangka dadi duta utusane Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru aja nganti nguciwaning gawe. Panjenengan sun kudu bisa dadi duta ingkang ngrampungi. Iki dina ora ketang colok lintang obor bulan rambatan pundak. Tutna laku jantaning sun tumuju mapaning Karang Kadempel. Yen wong Semar tak elikke kanthi becik kena, iba kebeneran neng kosok baline. Yen to kanthi wong Semar tak elikke ora kena. Basan kriwikan dadi grojokan. Najan pepundenku dhewe tugel gulune teh. Oh, lah dalah. Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sura Maruta ing bawana
Bono Margono Ponco Bayu Warayangan Bisikan Gulingan Limo Rabong Semar Badranaya ora leren lehmu bangun kayangan aja takon dosa. Semar Badranaya Semar iku sanyatane kunjang seret winangun Bang wetan rantak sumeblak sorote sang Hyang Pradangga Pati amadangi jagat raya mbabar sawijining crita tumrika warnane ingkang mapan ana ing desa Klampi Sireng ya sinebut ing Karang Kadempel ora sinemu kala munta minangka bebukaning kandha Nasanta bebasan mung sak jembaring payung nanging parandene Karang Kadempel mujudake papan dunung ingkang kebak katentreman lan karahayon. Wasan ora ana panggresah ora ana panggresula datan ana ganda suker sakit ingkang ana mung rasa ayem tentrem jenjem lan permanem. Sapa ta ingkang mapan ing kono kinarya jejering panguwasaning desa wujuding lurah wong tuwa ingkang banget tinuwi-tuwi dening para kawula dasih tumrika warnane nenggih Kilurah Semar Badranaya ya Kilurah Ismaya ya winastan Nayantaka Dudha Manangunung wong boga sampir juru Jakunta Prasanta ya sang jejanggan Asmara Santa. Mila sinebut Kilurah Semar isine mung sarwa samar dene Badranaya Badra araning rembulan Naya ulat.
yen to pinuju suka penggalihe yen mesem ulate Klurah Semar tanpa beda kaya sunaring rembulan sinebut Klurah Ismaya karana dadi panjalmaning Sang Hyang Bathara Ismaya dene minastan Nayantaka Naya ulat Antaka pepati kala monto pinuju mangesti puja manembah marang panguwasaning Gusti Kang karya jagat saka kusuke panembahe Klurah Semar ulate nganti kaya wong mati basan mati sajroning urip sajroning pepati winastan duda marang unung tegese ora lanang ora wadon dene winastan wong buga sampir kinarya tandha kalamuta Klurah Semar mujudake jalma limpat seprapatan majimat ingkang bisa ngucap pusaka ingkang bisa kandha wasana basa ciptane dadi apa kang sinedya tartamtu bakal kasembadan sinebut juru Diakunta Prasanta Pranyata ing sapriki Klurah Semar dadi pamunging para satriya luhur sinten ingkang keparing ayuntu menika warnane nggih putra Klurah Ismaya cacah 3 ingkang wingking saking Pandan Sari Petik Pacukilan miwah nenggih Klurah Bagong ingkang kapanyata sedaya sami-sami pamong pangareping para kawula dasing karang kadempel Klurah Gareng Klurah Petruk Sumawana Klurah Bagong ya sang kacipot warna-warna busanane para punakawan ingkang padha prapta ing Cinandra nganti kaya Panjraing Siti mila mangkono pangudias maring Dira Kalamunta dereng gawijing ing lesan lungguh sing penak tole lungguh sing penak ger yang lumeng Semar Putra Naya pamong tanah Jawi jalma kang linuwe
sarta nembregek yuhayuning kesang memayu ayuning kesang nyuwun pangapunten Rama yektosipun kula kalian adik-adik kula niki Kantong Bolong Petruk kalian Bagong niku gumun karo karepe Rama Semar niku yektosipun kados pundi kula menika gumun ing atasipun jagongan wit esuk kletek ing surya nganti meh bedhug tengange Rama Semar mboten kersa paring pangan pangandika najan to namung sekelima paduka Rama Yai Semar ora kersa paring dawuh gelem ora gelem kula anak ingkang tuwa dhewe iki ndadekke bingung manah kula menika iki jane karepe Kiyaine Semar iki ngopo ya apa kuwi bludakan ki apa reng iki wis lho reng nek kowe ning ngarep nggonmu terus kowe linca-linci iso lho kowe engko tak keplak ndasmu aku iki kakangmu kakang nek sajake kurang ajar nggih apa kok ya kakang ya kenek dingge anu lah paling ora ya gantine wong tuwa nek bapak susah kowe ning ngarep ya kudu kenek dijagake kok ya nyuwun pangapunten Rama yektosipun tembang rawat-rawat miturut Mbok Bakul sinambe para-para sinambe lidah-lidah biniro ing karna Kiyaine Semar mbangun kayangan niku lirik kayangan sing pripun niki nek nganti saka mangsa salah tampa nek ngrungokke para kawula dasih dadi Rama Semar iki ora arep mbangun kayangan ngoten mboten enek sing do pergejekan jari Semar arep kayang. Terus modele kaya ngono kuwi arep kayang terus kaya ngapa dadine kok ya. Mila mang paring dawuh, kayangan sing dikarepke Rama Semar niku kayangan sing pripun? Rumangsaku wong mriki urip ki kaya ngene iki. Ning Karangkademel ki ya sapa wae sak cukupe. Rama Semar iki kursine kan biyen ya ngono-ngono kuwi wae ora tau ganti. Anak-anak kaya aku Bagong Petruk ki ya ora enek sing beneh kursine Pak Reget ya ora tau diserbeti. Klambine bapak ya ora tau enek sing gelem ngumbahke. Udut nganti pake iki bendina mengkur golek mbako. Ora tau tuku. Udut mergo pancen ya pake iki ora iso udut. Lah ngono kok arep mbangun kayangan iki lho. Iki kayangan sing piye, Pak? Jane karepe bapak iki kayangan sing piye? Ma. Nek saja enten petung dipetung bareng-bareng, enten rembug dipun rembak bareng-bareng. Niki anak-anak niki do mlumpuk.
anak telu niku do mlumpuk, ngoten. Ya dosine nek pancen bapak niku sajake ruwet rentek mapan ujune penggalih cukup sampean mang dawuh kali Kang Gareng, dawuh kali Petruk, dawuh kali Bagong. Mbok menawa anak niku iso njunjung derajate wong tuwa. Sebab sak mboten-mbotenipun anak menika dikudang-kudang nek iso niku njunjung derajate wong tuwa, bisa nyuwargake wong tuwa. Kuwi ngene Tro, nek pancen kiyaine Semar iki ora ndang dawuh-dawuh itu tidak masalah lah, tidak masalah. Aku ki simpel kok enteng. Pancen nek pedomane anak ki kudu iso nyuwargake wong tuwa. Piye nek bapak ki ndang disurung ning swarga ngono piye? Kowe tak sampluk ndasmu iki padha ndongake bapak ora cetha. Lah kan mau ora dawuh-dawuh kok, ndang omongan mir. Omong-omongan ngono. Wong kancane ora tau rene kok disatru. Ndang ngomong, karepe piye? Kayangane sing kok karepe piye? Nek pancen kowe mbiyen ki kabare jare lungsuran dewa tau ning kayangan Suramenggala. Suralaya. Kayangan ku lho. Lah iya Suralaya. Nah, tau ning kayangan Suralaya. Lah nyang apa kok terus kowe mbiyen kok terus medhun ning donya? Wong ning kono penak lho kok malah ning donya kaya ngene iki ya jali. Awake dhewe jare kondange anak dewa ning malah jane uripe awake dhewe iki sarwa cumpen. Dadi anak Semar ki lek ning donya ki malah ora penak. Men dipaido wong kaya rumasaku. Mbok kono munggah ning kayangan kono dadi anak-anak iki melu kelepetan sugih. Ngono lho, Pak. Karuan nek ngedom warisan kaya. Tak sampluk menengo dhisik. Pak. Mang dawuh, Pak. Niki mengke nek bapak mboten kersa paring dawuh, niki mengke repot. Nek bapak mboten kersa paring dawuh dateng Nala Gareng Petruk kalian Bagong. Niki mengke enek crita Gojali Suta enten niki mengke. Gojali niku bapak, Suta niku anak. Arep sampeyan wong tuaku nek saja ditata ora kenek. Niki mengke kepeksa kula waneni. Nek enek perkara mang crita, Pak. Sapa? Apa sampeyan pengin rabine? Nek iso aja to, aja. Nyawang umure. Nyawang apa-apa wis blereng kaya ngono kok terus arepe rabineh kok ya. Mang dawuh, Pak. Enten apa? Nek pancen ana pawongan ning desa Karangademel sing wani cilik gawe wirange Bapak Semar, gedene nyepelek kali sampeyan. Nala Gareng sing arep dadi bepantening yuda. Semareka den prayitna semuriris iku ambalik tityani Gandayana. Titiyani Gandayana titi sanya purnama sasi. Kilar kilar semedi ing latar milang lintang Bima Sakti bergeget uget-uget sadulita mel wes malehi nggugah kancane. Asine kiyaine Semar ki moh ditinggal turu kancane ki moh kok. Angger kancane lekas liar-liar terus diketaki sitok-sitok. Nek ora ngono bareng wis do tangi iki dijaluki korek dhewe-dhewe kaya. Dene wong tuwa nendi-nendi kok ora nggo korek, mulih kok nggawa akeh ya reng. Wis bene. Tole. Aja kleru ing penampa ya. Ucapmu ingkang ndrewiwil kaya betet 1000 kang lagi antum mangsan iki mau. Yektine wis tak saring lho, Lip. Bapak ngerti nek kowe anak-anak sing banget bekti karo Pun Rama. Bapak weruh. Ning bebasan kapor nyata yen to kowe ndarbene atur sing kaya kono mengkono iku mau, sak orane kena diarani kowe iki kurang duga karo wong tuwa. Beneh ya beneh, takon ya takon ning aja getak-getak ngono kuwi. Wong tuwek iki nek kok getak murina lho, Lek. Wong Gareng ya ngono kuwi kok. Sajake ora disauri ngono getak-getek. Mboten, Pak. Yektosipun bangun kayangan niku sing pripun? Kula kok
selawasing urip kok mboten tau krungu to bangun kayangan niku mboten tau krungu. Ngene lho Le. Donya iki lugune negara Ngamarta, karang kadempel mudune. Kepornyata kena diarani larang sandang, larang pangan, akeh memala lan penyakit. Dumadining pacoban urip tumraping para kawula dase ingkang maneka warna iki mau tetela ndadekke swasana. Bendara-bendaramu sing ning dhuwur saya suwe saya lewa marang kewajiban. Lali karo apa kang dadi kewajibane nggone rumeksa kluraning nusa bangsa, nggone mulyake para kawula dasih. Kawula ya kaya mangkono, mung rebut bener nyalahke kono, nyalahke kene, ora ndodo marang keluputaning dhewe. Iki pacoban saka Gusti kang ngakarya jagat. Nek wong sugih kae dicoba karo bondo donyane gelem menehi dana weweh marang kawula dasih tetulung marang pepadaning urip apa ora. Nek wong ora duwe kuwi dicoba karo nggone ora duwe, tegese kudu tetep nrimo ing pandum, tetep pasrah karo sing gawe urip. Ternyatane bungah susah bejo cilaka melarat sugih kuwi Gusti sing nindake menungso mung kari nglakoni lan budidaya. Larang sandang, larang pangan, memala penyakit ana ngendi-ngendi iki nek ora Semar jumangkah. Ya. Nek ora pamong lurah kaya Semar iki jumangkah, jagat iki ora tentrem. Nah, karepe bapak ki mbangun kayangan kuwi, kayangan iki tak embake atiku ora beda kaya swasana ana ing kayangan. Tegese kayangan sing ana jroning atiku, Semar pengin ayem, Semar pengin marem, Semar pengin bungah. Sranane piye? Nah, iki keluke kepijet iki. Lumasaku. Sranane pripun, Pak? Sranane ana liya ya ki pun Rama kudu mbangun kayangan ana atiku dhewe miwiti saka Semar, kowe kabeh para kawula ben padha melu-melu to. Wah, alah ngono ta. Kocap kacarita nalika semana. Kocap kacarita nalika semana. Kocap kacarita nalika semana. Ki Lurah Semar dening daung kene mbal pangandika dhateng Kang Putra Ki Lurah Garing Ki Lurah Petruk Sumawana Ki Lurah Bagong ya sangkasipun. Kedadak kesaru getring jaba minggeng Bali Agung Karang Kadempel. Ratu Darawati Prabu Kresna Myang Prabu Baladewa tuwin Raden Setyaki. Kene to Le, sadaya arep ana tamu. Kene. Nggih, Pak. Oh, ao. Dening utamaning nata berbudi bawa laksana.
Chandra kang puspita kasiliring sami rana mrit amit-amit pasang Kalimantabe mugi tinebihna ing tolah manu dawah ing tawang-tawang. Kakang Semar Badranaya aja kaget ya Kakang, panjenengan ingsun ingkang prapta. Aku Gusti Ratumu ing Ndarawati ingkang marak lugune mapan desamu ya kuwi ing Karang Kadempel kene Kakang Semar. Mregegek-gugek sadulita mel-mel. Ndara matur sembah nuwun Ndara Prabu Sri Bathara Kresna Sri anggenipun rawuh lugunipun mapan wonten ing sudung kula lugune mapan wonten ing Karang Kadempel namung kemawon menapa rawuh paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Sri sami raharja wonten Karang Kadempel menika Ndara. Antuk pamujine Kakang Semar Badranaya praptaku ora manggil weda swiji apa Kakang? Ya mung ora liwat puji astuning sun diage tampanana Kakang Semar Badranaya. Inggih, Ndara. Kula tampi tangan kula kalih ndadosaken bombong kang sarta bungah mapan jroning manah kula. Namung keparenga monggo pinarak ingkang prayoga Ndara. Kaya-kaya wis ora kurang prayoga Kakang Semar, anggonku marak ana ngarsane Kakang Semar Badranaya dina samangku. Syukur sekethi jumurung yen ta tetela mekaten. Sabanjuripun Ndara Prabu Sri Bathara Kresna Sri menika mboten ijen rawuh bareng kalih sinuwun Prabu Baladewa. Nggih. Usik aja tutukne. Nek kok bolan balene kaya Kresna Sri Bathara Kresna Sri apik. Nek Baladewa terus buntute iki lho. Kowe iki jenenge ora ngajeni karo ratu Gustimu. Boten kula namung gojek. Gojek ya gojek ning kudu nganggo tata krama Kakang Semar. Inggih, sami raharja rawuh sampean. Pangestu lan pamujine Kakang Semar praptaning sun mapan ana desa ora manggil wida swiji apa. Pasaku tampanana Kakang Semar. Inggih, kula tampi tangan kula kalih ndadekke bungahing manah kula. Wong donya monggo pinarak ingkang prayoga. Anu, Truk, wonge ndleming ae, Truk. Bene, awake dhewe ning jero ae. Ora metu ora usah ngebeng-ngebengi tebok. Ndara Baladewa rawuh karo Ndara Kresna kae mesti nggawa rokok kae. Gek seneng wis bene. Dirungokne kok kene ae. Ngure sajae Kiyaine Semar iku kepepet awake dhewe lagi metu. Masa yang ini ngenteni lek kepepet terus ditokne ngono to. Metu kok ditokke iki kok ya. Ndara Baladewa sami raharja rawuhipun tur monggo pinarak ingkang prayoga. Wis ora kurang prayoga nggonku marak ana ngarsamu Kakang Semar Badranaya. Ndara Setyaki, Kakang Semar Badranaya piye? Pinarak ingkang prayoga nggih, Den. Pamujimu wis ora kurang prayoga nggonku marak ana ngarsamu ing Karang Kadempel kene Kakang Semar Badranaya. Syukur mrengaten matur sembah nuwun rawuhipun. Jembleng sarendeng gumun setahun raos sing manah kula kadingaret Anjanur Gunung Karang Kadempel menika kala wau tamune kok Banyu Mili.
Ndara Prabu Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh, Ndara Sencaki nggih rawuh. Mongko beneh kalian adat ingkang sampun. Adat sing wis nek Ndara Prabu Kresna pengin petuk Semar, kula ditimbali sowan wonten Ndarawati. Ora ketang sak rupan-rupan kula ken Nyemar enten ngrika. Upaminipun Ndara Baladewa pengin panggih kalian Semar, kula ditimbali dhateng Mandura. Kula ken Nyemar enten Mandura. Ndara Setyaki nggih ngaten, nek pengin panggih kula ya ditimbali dhateng Lesanpura, kula ken Nyemar enten Lesanpura. Lah niki kok benten sampean kok do rawuh rene. Lah terus kula arep Nyemar nendi niki sok nek sampean do gembruduk rene niku. Ngene Kakang Semar Badranaya, aja kleru ing penampa ya. Ana babakan sing kudu tak andharke ana ngarsane Kakang Semar. Koko Prabu, iya Kresna. Menika kula ingkang andharaken menapa Koko Prabu Baladewa ingkang dawuh. Kresna, pun Kakang ki mung rek gambar kucing tegesipun Kakang ki mung nderek ana wingking kabeh ki mengku, kok bengonge manut apa sing dadi kersane Hyang Kresna. Adu-adu saka Ndarawati lumawat mapan karang kademel sing bako aja nganti ana kagegeran tugase kewajibane dhewe mung ngimutke marang Kakang Semar. Oh, Kresna wae sing ngandharke kula menapa panjenengan Yayi Prabu Kresna wae ngestaken dawuh Koko Prabu. Kakang Semar. Nata Kresna lan ngandikane raja Yayi Werkudara. Solarini Radyan Bratasena. Monggo. Mumpung wektu mirunggan mang dawuh. Pumpung niki wau kula lekas sore. Kula lekasi sore niku pamrih sampeyan nek arep dawuh ben ana wektu. Mang dawuh Ndara. Ngene ya Kakang Semar. Aja nganti keladu ati kejroning penampa. Nggonku keraya-raya panjenengan ingsun dina iki prapta mapan nang Karang Kadembel kuwi ora kok ngemusu rasa piye-piye. Kejaba panjenengan ingsun golek tamba kapang utawa kangen. Merga watara suwe ora pinanggih lan Kakang Semar Badranaya. Ning ana babak utawa wigati kang kudu tak rembug kelawan jeneng sira Kakang Semar. Kalamunta kapurnyata miturut pekabaran kang tak tampa saka manggalaning para sandi. Ingkang asur palakuran marang panjenengan ingsun midhanget pawarta kalamunta dina iki Kakang Semar Badranaya gawe untran-untran mbangun kayangan. Apa iya Kakang Semar? Kakang Semar. Jane sing kok karepe kayangan iki kayangan piye? Apa kowe wis waleh urip melarat apa piye? Wis waleh urip sarwa kekurangan apa piye? Wis kelangan rasa panarima apa piye? Kapurnyata kowe wis rumangsa uripmu sengsara dhewe apa piye kok nganti bangun kayangan? Mongko saorane kowe iki dadi pamong agung. Kowe ora mung pamong-pamongan ing pamong agung, ya pamong ing para Pandhawa, pamong ing para satriya luhur. Kok banjur dina iki pekabaran sing tak tampa kowe bangun kayangan. Iki jenenge kowe nyebal saka tatanan. Margake matur ana ngarsane ingsun sing tak tampa pekabaran iki bener apa ora? Kowe bangun kayangan apa ora? Margake matur, bangun kayangan apa ora? Nek pancen Kakang Semar nggone bangun kayangan iki mung kabar kabur, tegese ora ana kasunyatane ibu kebeneran. Tegese Kakang Semar tak anggap isih sugih eling. Ning janji Kakang Semar iki dina bener-bener bangun kayangan kok kaya kelangan kawicaksanan. Kok kaya kelangan jiwa pamomongmu. Ing atase menungsa lumrah wani ngembari panguwasaning dewa, wani ngento-ento jagat raya disenggo kaya kayangan. Tegese kowe mbangun kayangan iki padha karo ngembari panguwasaning dewa, ngembari panguwasaning dewa. Ngono. Kakang Semar. Margake matur. Ngono. Kowe iki bener bangun kayangan apa ora? Kandha sing becik-becik. Coblok-koblak utang terus terang. Ngono. Lemah lembuke sing genah pitunge, ngono. Penak-penakan. Apa kuwi?
Lho penak-penakan kaya penak-penakan aku melu aku lho. Mangke rumiyin stres niku kaya Margake matur sing prayoga, kowe bener bangun kayangan apa ora? Margake kowe bangun kayangan apa ora? Nek pancen kowe bangun kayangan iki jane sing kok gontho iki kayangan sing piye? Nek pancen kowe wis kepara nyata urip melarat kowe waleh, ayo melu ning Mandura. Tak cukupi apa butuhmu? Melu ning negaraku, tak weni derajat pangkat kelunggahan sing dhuwur. Nek perlu sak ndure Baladewa, tak sunggi betina kowe. Pokok aja bangun kayangan. Ngisi-ngisini. Pamong agung kok bangun kayangan. Kowe iki dadi parandununge pitakon para satriya sing padha nandhang bingung takone karo Semar Badranaya. Are nganti kowe bingung terus tindak tandukmu babasan kaya mlenceng saka angger-anggering pernatan badal saka pitutur. Pamong menungso lumrah isih doyan sego kok bangun kayangan. Lah iki jenenge kowe nyebal saka tatanan. Cara cah saiki ngarani kowe iki rada strip. Stres iki. Padha ae. Margake matura Semar. Matura ana ngarsane ingsun. Nek pancen kowe walih urip ning Karang Kadempel, ayo kandha, kowe njaluk apa? Ayo kowe njaluk apa? Njaluk bondo donya Mas Wicis Praja Brana inten Jamrut, nek perlu tak beruhi saka negara Mandura, tak buyuk ning dasmu. Men kowe ngerti, kalamun kowe iki dadi pamong, kuwi dadi paraduring pitakon pamomonge para satriya, ora malah tindak tanduk sing kaya mangkene iki nyebal saka tatanan. Kowe pengen rabi pitu sisih apa piye? Pokok boyokmu kuat ora apa-apa. Tak turuti. Setyaki ora kandha? Mboten. Kowe ya matur Setyaki, mboten Koko Prabu, kula mendel mawon wonten mriki mawon. Kowe ora ngilikke Kakang Semar mboten, wong sing ngilikke wis kokean. Kowe ndak kula lek melu-melu tetembungan ngilikke malah kula dianggep wong melu-melu. Margake matur ana ngarsane ingsun. Nek pancen kapur nyata iki dina pekabaran tak tampa bener Kakang Semar bangun kayangan. Padha karo Kakang Semar wis lirwa marang sesanggeman. Lali purwa duksina tegese lali etan, lali kidul. Lali marang apa sing kudune wajib kok tindakke memayu ayu ning bawana. Ora malah gawe gegering jagat raya, nyitak memungsuhan, gawe wujuding undrane perkara kelawan pukulan Bathara Guru. Kakang Semar padha karo ngembari panguasaning dewa. Nek ngono kowe mirang-mirangke ratu Gustimu. Kresna melu wirang, Baladewa ya melu wirang. Anggitmu kok. Kene iki ya melu wirang anggitmu. Nek nganti kowe bangun kayangan, bangun ki liyane kayangan, ngono lho. Bangun apa? Bangun omah apa piye? Konstruksi rasa bingung. Rene. Nah, kuwi ya. Oleh syaratnya kudu padu dhisik kaya. Koko Prabu mriko. Margake matur. Kowe gelem leren apa ora? Nek ora gelem leren, padha karo kowe nyitak perkara klan Baladewa. Aku ki wong sabar. Aku ki wong saorane nek ngadepi Kakang Semar ki tak tata luwih dhisik nek guneman iki tak tintingi kanthi permati. Aja nganti tembunge Baladewa iku nyonyok rasane Semar Badranaya. Nek carane kowe meneng wae, ora pawangsulan. Padha karo kowe bangun kayangan. Padha karo kowe bener-bener nindakake pakarti kang nyebal saka tatan. Kandha Kakang Semar Badranaya. Sampun. Nek sami nyetret niki mau sampun. Nek sami nggombleh niki wau sampun apa dereng? Perkara urung genah perkarane sampeyan pun nuding-nuding dateng kula. Kabar urung genah kabare sampeyan pun dakwa dateng kula. Sampeyan niku dhayoh lho. Dhayoh wis teko ora nggawa apa-apa. Teko kene malah ngonek-ngonekke sing ndi omah. Dudu plenetu wong ya sampeyan iki. Lho, aku ki ngelekke marang kowe, kula mboten lali, mboten. Kula mboten lali sampeyan niku Kresna. Niku sinuwun Baladewa, niku Ndara Setyaki, niku Gunungan. Kula niku mboten lali. Kula niku sik eling. Nek nyatane tumindak mungkin melenceng saka angger-anggering kautaman sing ngarani melenceng niku sinten? Panjenengan ingsun lho, mergo sampeyan mboten demen kalian tindak tanduk kula. Wong niku ngarani apik elek niku namung gumantung leh nyawang. Gumantung kepentingane. Nek sampan nyawang kalian Semar nggih rasa gedhing keburu sengit, isine tindak tanduk kula mung sarwa kleru. Nek sampeyan rumajang kalian pakarti kula sak obah polah kula nggih sarwa bener. Niku penyawang niku.
Kula nyawang niku aja nyawang ngangge rasa sengit, aja nyawang ngangge rasa gedeng. Sing kok karepe mbangun kayangan iki bener apa ora? Bener apa ora kowe mbangun kayangan? Kandha Semar, bener apa ora? Upami kula matur niki mengki sampean mboten duka. Sampean kuat napa mboten ngempet duka? Wong sampean keri-keri niki gampang nesu kok. Angger ra cocok titik nesu. Ya sampe nek nesu gelem crita kancane, mboten kok. Sampe nek nesu ning kamar meneng dhewe. Wis engko grundel misuh sak kayange. Lah niku mboten apik ratu kok misuh sak kayange sampeyan iki lho bandem kowe bandem. Kowe bandem kowe ya. Mboten kula namung kandha lho ngoten. Sampeyan nyuwun jawaban ingkang jujur menapa goroh. Lho, kudune kowe mangsul apa nyatane? Lho mangkene piye? Jujur mateni goroh nguripi niku nggih enten. Ngoten lho. Mila menika gumantung saking penyawang. Nek sampeyan mundhut ditakon dateng Semar manggatekke nggih. Kula dina niki mboten ngrungokke suarane sapa-sapa. Kula mboten midhangetaken inggih menika krenahipun sinten-sinten. Niki murni saking jeroning sanubari kula. Jagat niki pinerang dadi loro, jagat gedhe kalian jagat cilik. Nek jagat gedhe niki alam gumelar sak isine, yen jagat cilik menika mapan wonten sak jroning penggalihe manungsa dhewe-dhewe. Mila menika kula pengin bangun kayangan. Sing kula pikajengke kayangan niku dudu napa-napa, ning kayangan sing enten jerone atine Semar. Kula pengen marem carane kula mbangun kayangan nggih ngeten iki. Nek sampean ngluputke kula, luput kula enten pundi ndara? Kakang Semar. Kakang Semar. Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar. Morgage. Tembungmu seklemah ning Kapornyata wis cetha wela-wela gamblang terang-terangan. Yen to pancen kowe bener bakal bangun kayangan. Perkara kayangan cilik, kayangan gedhe aku ora ngerti. Sing baku kowe nganggo tembung kayangan wae wis nanggep ngembari panguwasaning Dewa Suralaya. Ayo yen ngono lereno Kakang Semar, leren Kakang Semar, leren. Lereno lek mung kayangan, leren wis leren. Kukuti kabeh, leren. Kukuti kabeh mangan-mangan kono. Leren kaya menungso lumrah gawe untran-untran bangun kayangan biasa apa piye. Japan kaya ngene kok ya. Malah bangun kayangan sing ora-ora leren no Kakang Semar Badranaya. Nek pancen iki dina kowe ora gelem leren padha karo kowe nantang perkara marang Prabu Kresna. Lho mangkene men sing nantang niku sinten? Sing nantang kowe. Lah sing bengok-bengok niku sinten? Sing bengok-bengok aku. Yen ngoten sing nantang sinten? Sing nantang ya ta kowe mengarep wis tak omongi lho aja seru-seru. Ya innallaha ma'asobirin. Kok Prabu Baladewa saged ndilal to? Dalil kaya. Tak sampluk dalil. Iki ilmu, wong urip kudu sabar lan trima. Perkara Kapornyata kowe karo aku beda keyakinan monggo ning Kapornyata urip iki kudu sabar trima. Dadi saurane sabar, ya. Wong sabar iki kasih Gusti kang karo jagat. Karo Semar aja grusa-grusu. Kowe leren oleh mbangun kayangan. Yen ora leren padha kowe nantang marang Ratu Ndarawati. Lho, dianggep kula nantang niku dasare napa? Kowe nyiwake dawing dewa. Yen kowe ngucemke kawibaning pukulan Bathara Guru, kowe ngembari panguwasane pukulan Bathara Guru, padha karo kowe nyiwake Prabu Kresna. Kresna ora trima. Lah kula mboten kirim sampean kok. Sampean nrimo niku lho. Sampean nrimo terus kiriman kondi niku. Terus upamane kok Semar ngembari Bathara Guru niku ditakokne wong sak donya, cobi Bathara Guru modele napa kaya kula ngeten iki. Wong kula niki Semar aneh kok. Kula niku Semar aneh, ukuran biasa kula gedhekke niki. Kula niku Semar aneh. Kula pengin bangun kayangan iki manut pakarti kula dhewe, kula mboten ngrungokke swara sinten-sinten. Sing kula ngrungokke namung ati kula dhewe. Sing baku kula pengin ayem. Yen ngono kuwi nantang marang Ratu Ndarawati, sir sampeyan pripun? Cakra Baswara tampan. Kresna. Kakang Semar. Kresna. Kresna. Perkara kowe tuku ya sini kuwi monggo. Perkara kowe nesu marang Kakang Semar monggo. Ning nganti kawicaksanane ngarepun Kakang wis kandha.
perkara iki kowe kudu ngadepi kanthi sarana lila lega lahir terus ing batin ora ngetoke pusaka kaya ngono kuwi Cakra Baswara pusaka kadewatan ayo dilebokke dirangkake Kresna mboten Koko Prabu Kakang Semar menika wong lali ning carane ngelikne Kakang Semar ora ngono kuwi aja nganti kowe gawe raja pati mongko Cakra ki tedas modar ora tedas ya modar yen ngono kowe wis ngilani Kakang Semar Badranaya aja Kresna Koko Prabu paduka kalih kula menika budal bareng nek sampeyan mboten rumaja kalian pakarti kula ora dadi perkara Kresna tanpa Baladewa ora apa-apa weh lah dalah Kresna kene pangriki kepala karepe dhewe Kresna rangkakno gamanmu Kresna Koko Prabu kula atur eling Koko Prabu malah paduka ngetoke pusaka Koko Prabu Ocap kacarita nalika semana kebranang penggalih Ratu Agung Ndrawati Prabu Kresna awis saka pakartine Lurah Semar Badranaya ingkang babasan kaya mbadal saka saking pitutur nyebal saka saking tatanan kaya nyepeng Cakra Baswara landhep 8 njaba jero katamake dhateng Lurah Semar Badranaya nanging ana kaelwane jagat saisine Tumimula Cakra katamake dhateng Lurah Semar ora mati nanging kosok baline Cakra ilang tanpa lari Kresna eling Kresna eling no mati kowe wes lah kalah Kresna eling no Cakra ilang tanpa lari Datan tarima dari penggalih Sang Prabu Sri Bathara Kresna Gyos Dakep Sluku Tunggal nutupi baban hawa sanga mandeng pucak ing grana kusika astane ingkang kiring nyenggol bidaring Kesawa murup nganti kaya obor sinartan mantram sakti aji bala srewu brol dadi buta sagunung anakan Ratu Agung Ndrawati Prabu Kresna Kresna eling no weh kowe iki nyang apa Kresna eling gamanmu ilang kowe kudune nglenggana nek Semar ora kleru Kresna Koko Prabu emun Koko Prabu kula atur emun Koko Prabu eling Kresna pun kersane rasa dilikne wong ngene iki kaya hura-hura eling Kresna Yaksa Kurarupa Risedeng Narendra Yaksa lelaku Kamal Walyong ingkang gambira marang
Om tete jiwanggala rudra mas pati araja dewaku Semar perkara cakra kok sulap kok sihir cakra ilang ora dadi perkara pancen kowe pawongan kang kena diarani pepunjuling apa-apa mraja ning akerep nanging yen Prabu Kresna wis dadi buta sakngene gedene. Kowe sapa Semar? Ayo tutungno. Kresna, elingno, no. Eling to, no. Kowe iki jan rumah saka budal saka Ndrawati iki bareng-bareng lho, no. Ki aku mau ora kok jak ning warung lho aku. Budal bareng. Teko kene kok banjur kowe Bramantya dadi buta. Kaya ngono iki terus piye? Elingno. Kowe nek macak kaya ngono kuwi waduh jan medeni tenan ku nek nganti mulih kowe diuber kirik kowe. Salino, salin. Koko Prabu, enmut Koko Prabu kula aturi salin busana. Salin, rucaten lemu matek aji bolos 1000 ngene rucaten. No, Narayana, Kresna, eling no. Kowe iki karo kakangmu lho, no. Kowe iki eling lho, no. Kowe karo nyapa to iki? Iki nyapa? Lakone apa to kok Baladewa nangis iki? Ngeleke kenek ning aja nganti nangis ngono kuwi. Nek sampean nangis kaya ngene gek gebres. Gundule kancane niki teles. Mosok nek lakon Semar golek sampo. Sampean ki mboten cetha. Baladewa kok nangis setun pekok dialangi. Baladewa kok nelongso terus gembeng niku sing mayang sapa niku? Pengen roh wonge kula tak tanggape ngoten. Aku ngeleke keneng ning aja nangis ngoten niku. Baladewa ki wong pideksa, yen ngamuk yen nesu, ngamuk bengok-bengok mancal cengkiling mara panganan ngoten. Mara tangan. Lah karo nyangking panganan kan ngoten. Lah kok terus sampean nangis. Ayo Semar, kowe sapa? Ora leren membangun kayangan aja takon dosa. Tak untal malang kowe Semar Badranaya. Prabu Kresna. Ya Raden Narayana. Ya sampeyan sing diarani Padmanaba, ana sing ngarani sampeyan iku Wasudewa putra. Mboten napa-napa. Sampeyan dadi buta pamer kekuatan. Sampeyan karo cakra mau landhep cakrane. Lah kok niki sampeyan cakra kula cakra ilang sampeyan mboten nglenggana, malah sampeyan matek aji bola 1000 dadi buta kaya ngono kuwi. Monggo sampeyan ora ngerti perkarane nggone Semar bangun kayangan. Lah kok sampeyan wis ngamuk dhisik. Mboten napa-napa. Aja direken Semar ora roh lho. Sampeyan matek aji bola 1000 niku merga saka paringane guru sampeyan. Rikala mbiyen sampeyan meguru wonten ngersane Begawan Padmanaba. Sampeyan diwene pusaka 3. 1 Kembang Wijaya Kusuma, angka 2 Cakra Baswara, ping 3 Aji Bala 1000 Dapur Kesawa niki wau. Monggo sampeyan pun diweling kalih guru sampeyan. Jroning alam donya sampeyan matek aji Bala 1000 diwenangke mung ping pindho. Diwenangke mung ping pindho. Biyen sepisan jaman geger Kumbina, sampeyan geger nyolong wanita sing sampeyan tresnani. Sampeyan dening dewa diwenangke dadi buta nalika semana. Ping pindhone suwuk nggih. Nek wis ana lakon Kresna Duta, sampeyan dikongkon Pandhawa njaluk bali ning Astina saka tangane Kurawa. Sampeyan dikeruyuk Kurawa, sampeyan dimenangke dadi buta. Mongko wayah dudu wayahe wanci, dudu wancine titik-titik dadi buta, titik-titik dadi buta, titik-titik dadi buta, titik-titik dadi buta, buta. Ora serok, ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kitil, ora doyan ki lho gambarmu. Anggepmu apa? Apa rumasamu nek wis dadi buta terus kabeh wedi karo kowe? Ngono ki mbok mikir. Lek kaya ngono ki pangananmu malih akeh. Apa-apa kowe doyan? Apa-apa kok pangan, apa-apa kok badhok.
Ora mikir kuwi kalah apa ora. Nek kowe dadi buta iki kaya ngono kuwi. Dadi panguwasa iki tetep jiwa satriya, ora bamantya dadi buta ngono kuwi. Nek kowe tetep wangkot dadi buta, ora apa-apa Narayana. Tidak masalah Kresna, ora apa-apa. Aku ora masalah. Nek pancen kowe isih pengin dadi buta kaya ngono, ora perkara. Semar Badranaya lho iki. Semar ki mek semelek mek ning kamar. Kowe kudu ro, iki ning njaba. Aku kudu nesu karo kowe. Nek kowe dadi buta ora kena tak elekke, tak suwunke marang Gusti Kang Karya Jagat, ya. Tak suwunke marang Gusti Kang Karya Jagat. Dadi buta selawase ora balik menungso meneh. Ong Wow. Kakang Semar. Oh, Kakang Semar aku njaluk ngapura, Kakang. Oh. Kakang Semar aku njaluk ngapura karo kowe, Kakang. Kakang Semar, aku njaluk pangapura karo kowe Kakang Semar. Kebranang rasaku nggonku nyawang tindak tandukmu mung saka njaba wae ora nyawang saka sakjroning atimu. Aku njaluk ngapura Kakang. Aku njaluk ngapura karo kowe Kakang Semar. Sok neh niku nek urung genah perkara niki digenahke sik. Nek urung weruh perkara niki ditanjeke dhisik, disawang dhisik, bener lan lupute. Sampeyan ngerti Semar mbangun kayangan sing ana jroning ati niki lho sampeyan. Semar niki pamong, kula niki panguwasa desa. Pamong kaya kula niki marem, pamong kaya kula niki ayem. Yen to kawula karangan dempel nika mangke bagya mulya. Turta maneh sampeyan ngerti, ora karang kadempel, ora ngamarta, ora Ndarawati, Mandura lan kiwa tengene. Dina niki ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang, larang pangan, akeh memala ingkang dumadya ning jagat raya. Satemah nyiksa uripe kabeh para kawula dasih. Uripe padha kecingkrangan sedina mangan, telung dina ora mangan wis dadi pakulinan merga kahanan sing sarwa kekurangan. Sampeyan dadi panguwasa mung penak lengguh mapan panggonan sing empuk mung ngongkang-ngongkang ora mikirke kawula. Niki jane dudu garapane Semar, garapane sampeyan barang, garapane sampeyan barang niki jane. Sampeyan dadi ratu ngayom ana kawulamu, aja mung janji wae, ning bukti lan nyatane mang tanjake. Ayeme Semar menika yen to kawula ayem. Mila menika timbangane kula ngluputke sapa-sapa. Kula badhe miwiti mulat sarira hangrasa wani. Satunda sabilik-bilik kula pepengin memayu hayuning bawana. Carane kula ya kudu isa memayu hayuning Sasama luwih dhisik. Memayu hayuning Sasama bisa kelakon yen Semar wis isa memayu hayuning kulawarga. Kula memayu hayuning kulawarga isa kasembadan yen wis Semar isa memayu hayuning jiwa utawa memayu hayuning diri. Niki sing kula pikajengke kayangan. Oh Kakang, aku njaluk pangapura Kakang. Aku njaluk pangapura. Balekno wujudku sekawit Kakang. Aku tak melu bangun kayangan kaya kowe. Tak dandani uripku supaya cucuk lekku dadi ratu ning Ndarawati Kakang. Angger miyen sampeyan kula wae kewajiban. Kula dadekke kresnane ning ora saiki.
Yen wis rampung leh kula bangun kayangan. Mang metu njaba. Mang jaga lumbung sinayur karang kadempel. Kawula karang kadempel ben padha ora keluwen. Mang jaga lumbung sinayur. Aja pati-pati ning ngarepe Semar. Aja pati-pati mrene. Yen urung rampung leh kula bangun kayangan nggih. Oh, Kakang. Kakang Semaraku njaluk pangapura Kakang. Ya di ana jagane lumbung sinayur di. Jagane lumbung sinayur. Ah. Ah. Tampan ono. Kapokmu kapan kowe? Ora takon-takon apa perkarane. Roh ngluputke marang Semar Badranaya. Adikmu ki sak-sak ya ngono kuwi, Ndara. Ya Kakang Semar aku njaluk pangapura Kakang Semar. Wah Semar. Loh. Wah Semar Badranaya. Wah Semar Badranaya, mokal kelamun to kowe pangkling barek penjaning sun. Bocah tunggul Malaya ponakamu dhewe. Putrane Kanjeng Rama Pukulan Bathara Guru Dewasrani. Ayo Wah Semar. Leren apa ora lemu bangun kayangan? Ning nganti Wah Semar iki dina ora leren nggone bangun kayangan padha karo kowe nyundul panguwasane Kanjeng Rama Pukulan Bathara Guru. Najan to kowe isih pepundhenku dhewe. Najan to kowe isih pepundhenku dhewe, yen tumindak mulang pakartimu nalingsir saka anggering kautaman. Tetep tak tugel gulumu Wah Semar Badranaya. Sapa iki iki? Mriko Dewasrani. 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 Oh. Dewasrani. Parat. Asmane ora terus rek ngombe glek jaket panusmane jajalan keparat dukarpe dhewe ngamuk punggung mapaning karang kadempel ora dibise. Kapon nyata kowe mapaning karang kadempel mlebu mapaning karang kadempel ora kula nuwun tekan jero nyandak kunjungi marang Kakang Semar. Kowe iki satya apa wong uraan? Kowe iki anak dewa apa wong uraan? Kowe iki anak dewa apa wong uraan? Kowe iki anak dewa apa wong uraan? Terus mari ora mau saking bumi glek jaket panusmane jajalan. Kowe nggawe marang Kakang Semar Badranaya musuh kudu sapa-sapa. Ning Ratu Mandura Baladewa Kusuma iki wasi dara-dara Kakrasana ya Raden Karsana. Ayo minggat. Dewasrani minggat to. Baladewa. Aku rene ora ngopadi marang kowe. Sing tak goleki Wah Semar Badranaya. Aku mau ngelik-ngelikke marang Kakang Semar utawa Semar nggone supaya leren le bangun kayangan. Nek ora gelem leren, Wah Semar ki najan to pepundhenku gedhe bakal tak tugel gulune. Sapa ae ya? Sapa ae ingkang sabiyantu marang Wah Semar musuhe Dewasrani. Najan to kowe Ratu Mandura kondangmu wong sekti mandraguna. Iki dina kelakon tak tebah dadamu, ora putung ligamu. Tak guroni batangmu. Nggih. Tak guroni batangmu. Nggih. Tak guroni batangmu. Piye? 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 Ayo mau Surakarta dan ngomong soal bangun ayo. Bar maju saya baru. Wow! Ayo amuk Surakarta Dewa Dewasrani. Yen kula jai jentan porang kerajaan Baladewa ora bakal mundur sangka. Kerajaan Ratu Mandura nyododo endi dodo. Astagfirullahalazim. Lae.
Ndara Kakang Semar pinten-pinten luput kula nyuwun gunging samudra pangaksama nggih Den. Sampeyan menika mboten ate tindak dhateng Karang Kadempel. Rawuh-rawuh ngriki neng kene disuguh wong geger. Neng kene disuguh wong padu. Tamu kula niku rena-rena. Sampeyan roh sing keri dhewe niku, nyandak gundul kula niku wau. Niku ponakan kula dhewe. Rada kocluk bocah niku. Niku ponakan kula dhewe. Ora ndek duga. Kejaba nyandak gundul kula arep ditonyo niku ngalih kaya nyangking korek lho bocah kocluk niku wau. Niku namine Dewa Srani. Putrane Bathara Guru ingkang patutan kaliyan widodari ingkang nami Bathari Wilutama. Wilutama. Sampeyan ora ngerti iki mang takon to. Dewa Srani kok anak Wilutama niku ya. Ya ana putrane roh ae. Putrane sinten? Bathari Supraba. Sampeyan ora ngerti aja terus ngono kuwi to. Aja kemeruh ngono kuwi ndudohi sampeyan malah ra roh apa-apa. Niku putrane widodari sing paling ayu dhewe sak Karang Kawidodaren. Manggone teng Pasetran Gondo Rukem. Gondo mayit. Gondo mayit kaya naminipun Bathari Dursasana. Apal. Sampeyan niku nggih, sampeyan niku satriya lho, dudu dagelan, aja melu-melu. Niku anake Bathari Durga. Niku sinuwun Baladewa mangrewangi, nggih. Sampeyan kedah ngertos saderengipun sampeyan mestinipun 7 dina ingkang sampun kawuri menika putra-putra Pandhawa menika sumandhak wonten Karang Kadempel. Sami-sami bingung anggenipun ngudi sarana lan tetep sabiyantu anggen kula mbangun kayangan menika kala wau. Kula nyuwun mang jawe anak-anak Pandhawa mang biyantu Ndara Baladewa mundur kemengsah saking Tunggul Malaya menika kala wau. Aja kuwatir, Kakang Semar Badranaya. Sauger Setyaki mapan ing Karang Kadempel. Sapa wae ganggu kae katentreman nggo mbangun kayangan aku sing saguh dadi bebantering yuda. Matur suwun, matur suwun, matur suwun. Kula badhe nglampahi Triratya. Kula badhe nglampahi Triratya. Tri niku 3, Ratya menika nyingkirake saking pepinginan. Yen anggen kula mbangun kayangan menika dereng rampung, Semar ora bakal mangan, Semar ora bakal ngombe, Semar ora bakal turu. Tetep kula badhe manuku puja marang panguwasanipun Gusti. Murih antuk kanugrahan Bebanjar Sari.
yang lunging gadung ora minggat sapa kondoso kowe Triwasrani Ratu Mandura panjen ayo nyododo ndirodo wah wah modar kowe anak laku ning Kurawa patining Dimanyu kena ing citra tanjo sang Setyaki kya mentang langkap Muresrawa mati
Srawa mati ketiban panah naga bondo bela dalah ora nyono ora ngira yen kaya ngene lakone adoh saka Ndrawati aku nderek Kanjeng Koko Prabu Kresna perlu ning ngelikke marang Kakang Semar Badranaya malah Koko Prabu Kresna kena duka banjur dadi brahala sakyane ora iso bali wujude urung watara rampung perkara Koko Prabu Kresna dadi buta ketungka perkara Dewa Srani ngawu gawar gawe geger ana karang kadempel Koko Prabu Baladewa mboten ijen Setyaki Sadyantu dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu yang lunging kadung malengkung lir kawesan kadang padha wrahanten abecik besok mendepo baris kang prayitna Koko Prabu Amal Setyaki Hei melu